Dulur-dulur, ayo mau kaposo bareng-bareng. Oke. Ayo gendake. Nggo sore ning wetringen angkar ya bareng-bareng ning kene. Feka. Allahumma bismika amut. Bocil-bocil FF kematian. Kuwi doa turu, nak meh doa buka iki ya mangan. Nunggu niantan dan kowe kudu poso. Lah kan poso bedog bar mangan kan turu. Betul. Hi sake mal rene konco. Angel temen tuturane angel temen. Sosokan melu poso isuk-isuk sambat sego. Mas, meneng rasa cekeman. Aku mau cerita lucu iki. Setuju ra? Setuju, oke. Kowe ngerti kayu manis sing biasa nggo kolak ra? Hah, kolak? Stro kali? Wingi dadi obat tuku kayu manis, terus dicokot karo Udin. Pokoke ora umum. Lah pas dicokot ki kok ora manis, jebule kayu putih. Delokno iki, punggunge warnane putih. Kok aku merasa hidupku sia-sia ya? Hah? Wes ayo buka iki wae wis buka. Akeh buah-buahan ki met rujak pas buah ayo. Pisangnya rasanya kayak gedang. Ayo pisang kuwi gedang to ya. Gedang ya pisang. Wes ben tapi rasanya rasa bayar enak. Udin. Aku metakon, pisang rasa gedang kuwi tukune ning ndi kok rasanya rasa bayar? Enak tenan. Ning Indomaret ono apa ya? Kuwi aku buahe entuk saka wangsit. Entuk akeh saka turu bar kuwi tak jupuki tak kene. Lah berarti gedenge kuwi aku kudu bayar karo kowe. Ya minimal aku seledet 100 lah nggo bayar kredipo. Ngelak woi, aja lali ya, Lur. Iki po kancamu. Goyon.